Hamung manuk anewendo jejilikaning wanci Rahina punika sekar pisan anangge sang Jaro Rayu Titi Aisyah sarjana teras kesehatan putra putri saking pandyanipun Bapak Tokol Ibu Seminah ing pidalem manggung ngemplak Boyolali jembedul saking panti busana lan laju tindak nyakting ning madyaning wismu moga dasana naja naing karengga kathek kabiwado mengagen busana pindha pramesaring nalindra apa to agemane kebaya dalu dolang jeneng rene padha lengak-lengok legol pindha kaya anaga kang laganglangi pating galup biar pating kalum cari yayah semuping bathuk riris endang sang Jaro Rayu Hanang Sono ening para widodari ngayah kekalih hangamping tindak sang Hyang Kasawen mangkem tunduk mentul maring jeni lamun kapiyarsa kaya kena kang lagi ngawe mringkasi sang pinangantet pus anya ketimbing pelenggane nangis sinang sama hadirin kang murup abyur jajar katejo rinake tepat jangan renekot dan janipun Ibu Nana Kaira ingkang sampun bikak rias wonten ing wewengkon Dono Hutan nuwun sampun ketinggal sang Jaro Rayu Titi Aisyah nglenggahi pilenggane ro nangis sinangsang hadirin kok hantrantos tupake padha pangging kang kaying ing mangke tumenten hadirin candhak inggih piswanipun teman Jelek Pongjong ingkang kasepuh dingjanipun Bapak Hartono ingkang menika kunjuk dumateng diyanipun Bapak Hartono kepareng kaenggal Jengkarno anak teman jalu saking Prajima Parwanti nuju wonten sak ngajenging wismaningga mengeti laksana piswanipun teman jalu sak pangemjong panjenenganipun Bapak Hartono sinambi masra kidung mugi samerkaja hanyandunga kawulujengan tan kantun kunjuk dumateng janipun Bapak Eko Mujana SAP keparing mangke tanggap sasmita jumeneng ayun-ayunan menggah jen Bapak Eko Mujana kasumbul panjenenganipun Bapak Sumaryono Tasan Bapak Toyib tan kantun kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Toko Budiantos lan Ibu Seminah ing mangke kepareng jumeneng sak wingkingipun panjenenganipun Bapak Eko Mujana
sampun katingal panjenenganipun Popo Hartono sampun hangandi teman jaluk ing mangke